Zara iso dijuluki Zara. Aku iki klebu generasi sing lek dikon olahraga iku iso luwih dawa ketimbang laporan praktikum biologi zaman sekolah. Pelajaran olahraga iki paling sing dinteni. Dudu mergo semangat, tapi mergo ora mlebu kelas. Guru ngomong, dina iki mlayu ngubengi lapangan 5 putaran. Arek-arek langsung ngaktifno mode mlayu sing hemat energi. Mlaku 3 putaran, mlayu setengah, sisae pura-pura kram. Pak, betisku iki lho. Rasane pedon. Lan mesti ana siji kancamu sing semangate keterlaluan. Sing lairine paling banter, paling ngarep. Kok padahal ora ada sing ngongkon. Terus zaman biyen iku wong olahraga nganggo niat. Esuk-esuk mlayu, keringetan, terus ngombe es teh sak ember. Arek saiki esuk-esuk pemanasan Siti terus ngunggah story WA. Captione catatan ku lho. Mlayu esuk pagar arep pagar sehat. Padahal larine mung nak dapur joko roti. Padahal biyen olahraga gawe sehat. Saiki olahraga wis digawe cek. Pamer klambi. Sepatune kudu sing terkenal, kaos kudu branded, lan mesti harus selfie sadurunge keringetan. Terus kok selfie-ne ku di post ning ngene story. Keringet iku tanda perjuangan, anjay. Padahal keringete mergo nyapu teras. Terus arek enom saiki sing dolan nge-gym, tapi niate iku beda-beda. Ana sing beneran olahraga, ana sing mung foto ning ngarepe kanca. Karo barbel 5 detik. Aku tau mlebu gym, lan sadar 90% wong ning kono iki sing digatekne ku HP. Ora ana sing bener-bener niat nge-gym. Ana sing rekam sadurunge ambek sing sakwise. Kayak gawe konten sing before after lho, saben dina. Padahal wujude lho isih sadurunge terus. Coba katon semangat. Jero ati kayak ngomong, kapan rampungnya iki ben iso ngupload story. Arek lanang-lanang nge-gym lah ngomong aku kayak profesional banget ngono. Padahal otote cek 30%. Terus ngono ku ngomong, bro nek pengen otote gede kudu muscle connection. Terus ana sing jawab sih, iya bro, pikiranku wis connect. Tapi ototku gurung gelem join ning kene serve. Saiki olahraga iso liwat HP. Ana aplikasi workout, YouTube, nganti yoga bareng influencer TikTok. Tapi kenyataane video olahraga durung 3 menit HP muncul notifikasi baterai lemah. Langsung aku mikir, ya wis olahraga ditunda sik ben ora meksa. Ya iku kata-kata sing ditunda iku iso nganti sesuk terus tahun ajaran baru. Ana sing ikut challenge plank sing 30 dina iku lho. Dina pertama semangat, dina kedua gemeteran, dina ketelu mek ndeloki wong liya elok ngeplank. Sing penting niate wis ana. Arek saiki olahraga paling jago iku nang HP. Sing dulinan football gak salah. Iku juwago, tapi lak mlayu 100 meter iku nafase wis sesek, wis megap-megap. Kancaku ngomong, "Bro, aku jago lari." Tak ajak main. Duh. Salah, Bes. Bro. Tak jak dulinan. Pemanasan wis ngomong. Nafasku kok briefing ya, Bro. Saiki otot jempol luwih kuat ketimbang otot betis.
betes iku iki yo ali rek ngene iki males olahraga pergo saben dina iku scrolling TikTok tok makane jempole sing kuat jempole sing kuat terus olahraga bareng konco ki tetep seru walaupun saiki tambah ono digital kan main raketan kalah langsung nggak story kalah dudu gagal iki proses menuju kemenangan asik padahal habis main langsung ngersulo raketku iki lho kayak duwe sifat dhewe ngono lho terus kan mesti ono kancamu sing ana alasan kasih yaiku aku ora iso olahraga abot nanti ototku gede padahal sing gede iku lho wis awak isik terus nang tapi olahraga paling favorit arek enom saiki ku tetep rebahan style gerakannya mek miring kanan miring ngiri scroll balas chat turu maneh yo nanging olahraga sore udan sak titik langsung ngomong iki tanda teko Gusti aku dikon istirahat besok panas kan panas kok saiki panas ki langsung ngomong aneh sih panas rek kok ae tunggu adem akhirnya olahragamu dadi angan-angan tapi aku iki ngakoni lah arek enom saiki ku kreatif tenan olahraga digawe seru kayak digawe fun run terus zumba bareng komunitas biasanya terus challenge TikTok ambek kabeh lah sing penting bukan sepiro adoe kowe lari tapi sepiro kuat kowe nahan godaan sawise mlayu soalnya percuma olahraga sajam nek mulai mampir warung ngomong mbak tempe 5 bakwan loro sampe sing akeh ya intine anak zaman saiki duwe carane dhewe kanggo olahraga yaitu lewat gym, lewat TikTok, lewat mlaku-mlaku ning Indomaret sing penting gerak ojo lali niat olahraga ki sering kalah karo kasur sing bisik-bisik sak menit Matur nuwun kabeh, aku Zara. Semoga olahraga sing kowe lakoni dina iki paling ora olahraga ngeragakake rahang pas guyu. Hahaha.